Bila bila amabah. Ibu bapak sanggioning perlenggah ingkang dahat kinormatan. Keparanga sepindah mali monggo kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dene kula panjenengan tansah ginanjar kawilujengan katitik ing wekdal menika saged sareng-sareng pepanggihan, sareng-sareng lelenggan ing mriki ing dalemipun Sohibul Hajat Rayi Mas Saryono sah keluarga. Ing salebetipun derek adicara mangayu bagyo lungti nampi sirak bojo calon temanten kakung. Salam sawo salawat mugi tansah kaluberaken dumateng jalma pinunjul umat pinilih panjenengane Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumrambahipun dumateng para keluarganipun para sahabat para alim para ulama lan mugi kelebet kula lan panjenengan kan tansah nderek ajaranipun tansah nindakaken sunahipun mugi bonjang ing yaumul kiamah kula panjenengan saged pikantuk syafaatipun Allahumma amin. Ibu bapak kula lenggah ingkang dahat kinurmatan nun sewu tadah duduk ingkang kathah kula ngambil kamardikan pilenggah panjenengan saha anikas talining pangandikan keparanga ngadeg kula ing mriki minangkani pamundhutipun pembagi wekdal inen sumili sarira sang ibul kacat panjenengane ya Rayi Mas Saryono sak keluargi inen hanampi paring pasrahipun saking wakil keluarga calon temanten kakung ingkang sepindah Rayi Mas Saryono sakeluargi ngaturaken gumim panuwun saking rawuh panjenengan sadaya saya saking rombongan sirat mojo calon temanten kakung nopo dene undangan saking tonggo tepat ikipun Rayi Mas Saryono satrasipun mbok pilih Rayi Mas Saryono sakeluargi anggenipun lampi rawuh panjenengan tentu ini pun untuk setunggal kali tentang kelewat boleh saya dijawab atau nyuwun pangapunten. Lan mbok bilih anggen pun nyediakan papan palenggan. Wau dipun ngendikaken wonten sing boten kerjane sekang rupeke napa nggih pemilikan aset. Boten saking posisine langkung boten. Ingkang menika nyuwun pangapunten. Dene satrasipun wau sampun dipun paringaken pasrah kanthi gamblang Sir Atmojo calon temanten kakung dipun pasrahaken kinen dipun nikahaken dipun ijabaken benjang enjing dinten Kemis watawis jam sedoso berarti nggih meh pada kali jam niki nggih waktu yang sama tempat yang sama nuwun sewu ngundang napa nu teng kantor Pak Saryono ngundang lah niki mawantu-wantu Pak Saryono niku ngajeng-ngajeng rawe panjenengan kene nakseni dados saksi-saksi tercatat lan boten ibu bapak kula lenggah yang tuh kinormatan sedoyo ingkang pun paringaken pasrah saking wau secara simbolis langsung dipun paringaken lan ubur rampe sanesipun wonten guru bakal wonten guru dadine namung mboten nggih kula matur guru dadine mungkin boten wonten bila-bila amabah. Ibu bapak sanggioning para lenggah ingkang dahat kinormatan keparanga sepindah mali monggo kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dene kula panjenengan tansah ginanjar kawilujengan katitik ing wekdal menika saged sareng-sareng pepanggihan, sareng-sareng lelenggan ing mriki ing dalemipun Sohibul Hajat Rayi Mas Saryono sah keluarga. Ing salebetipun derek adicara mangayu bagyo lungti nampi sirak bojo calon temanten kakung. Salam sawo salawat mugi tansah kaluberaken dumateng jalma pinunjul umat pinilih panjenengane Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumrambahipun dumateng para keluarganipun para sahabat para alim para ulama lan mugi kelebet kula lan panjenengan kan tansah nderek ajaranipun tansah nindakaken sunahipun mugi bonjang ing yaumul kiamah kula panjenengan saged pikantuk syafaatipun Allahumma amin.
Ibu bapak kula lenggah ingkang dahat kinurmatan. Nuwun sewu tatah deduka ingkang kathah. Kula ngampil kamardikan pilenggah panjenengan saha anika salining pangandikan. Keparenga ngadeg kula ing mriki minangkani pamundhutipun tembagi wekdal. Kinen sumilih sarira sang ibu kacat panjenengane Rayi Mas Saryono sakeluargi. Kinen hanampi paring pasrahipun saking wakil keluarga calon temanten kagung. Ingkang sepindah Rayi Mas Saryono sakeluargi ngaturaken gumim panuwun saking rawuh panjenengan sadaya saya saking rombongan sing atmodo calon temanten kagung napa dene undangan saking tangga tepat ikipun Rayi Mas Saryono. Satrasipun mbok pilih Rayi Mas Saryono sakeluargi anggenipun nampi rawuh panjenengan. Tentunya pun waktu setunggal kali tentang kelewat buatan sakit jawab asko nyuruh tangan punten lambok bila anggini pun nyediakan papan pelenggan wau dipun ngendikakan konten si buatan kerjanya sekarang rupake napa ngit pemilikan aset buatan saking posisi langkah buatan hingga menikau nyuruh tangan punten dini satrasi pun wau sampun dipun paringaken pasrah kanthi gamblang sir atmodo calon temanten kakung dipun pasrahaken kinen dipun nikahaken dipun ijabaken benjang enjing dinten Kemis watawis jam sedosok berarti nggih meh pada kali jam niki nggih waktu yang sama tempat yang sama nyuwun sewu ngundang napa nu teng kantor Pak Saryono ngundang lah niki mawantu-wantu Pak Saryono niku ngajeng-ngajeng rawe panjenengan kene nakseni dados saksi-saksi tercatat lan boten Ibu bapak kula lenggah yang tuh kinurmatan sedoyo ingkang pun paringaken pasrah saking wau secara simbolis sampun dipun paringaken lan ubur rampe sanesipun wonten guru bakal wonten guru dadine namung mboten nggih kula matur guru dadine mungkin boten wonten. Thank you.
Ya. Ya. Yuk. Ada itu di mendukung Prabowo sama Anies Sandi kemarin itu di jadi ada kenangannya sebenarnya kemarin itu, pada waktu saya di PBB itu di ini kemarin lah. Maksudnya kan mau. Oh. Sehat. Oke. Okay.